Dumadi ora sepagetune. Tangis ana kaping 7 ora bakal bali, sing wis mati mbok ya wis seneng opo. Ibu susah orang getini wong wis mati. Patri pitang ngarca padha kudrating Gusti sing kabeh menungsa bakaling nampa kalebu nang dulur-dulur nang jurang Kali Manggis. Iya. Ning titenane wong Kali Manggis, wong jurang sing cepak pati niki ana telung perkara. Apa? Siji, lalen. Angger wong Kali Manggis, wong jurang mesti penyakit lali, karo bojo lali ora nafkahi, malah beke rondo pinggire. Apa ya ana informasi saka Gus Najib, anak nang kono duwe, nang kene duwe, decer-ecer ana ya lali ora dopeni. Kuwi ana informasi saka lurahe. Utang Mbak Ayu omahe ngarepe kok lali ora nyaur utang, tandane wong jurang wis arak mati. Allahumma amin ya mati, ra gelem amin ya mati. Sing nomor loro ngantukan. Lho kok ngono? Mayit ki lak rata-rata merem, ora ono mayit mencicil. Langgar wong wis merem joko nang malaikat Izrail biasane matine luwih dhisik. Sing nomor telu lungguh lendean. Bener Gus Najib ora tuh lendean, sinden cocok lungguh lendean. Mati nom eman-eman, dudane ndak kelayaran ring Bandungan. Lho kok ngono? Wong kene wis lungguh lendean jare wong Jawa pratandha nyop raga wis abot nyangga nyawa, timbang abot sowanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Sing dawuh ngono kuwi ulama saka ngendi, asmane sapa, kitabe apa? Dudu ulama ngger, sing ngomong ming Usman Ridho. Tak kira ulama. Malah wingin nampa wejangan kek halal bihalal P4 SK pusat nang Purbalingga. Gus Koyum dawuh, Kiai Haji Abdul Koyum Mangsur dawuh, wong sing cepak utawa sing dawa umur, ora dawa umur iki ana patang wong rombongan. Sapa wae? Ngendikane Gus Koyum berdasarkan observasi utawa eksperimen, siji yaiku wong sing cok nyembelih kewan, berarti kaum. Ning kaume ngono aku kok ya dawa umure, berarti ana sing pas ana sing ora. Tak kira medeni kaume jurang. Ora. Ndak laporke karo Kacine Yusuf. Sing nomor loro sapa? Sing nomor loro ngendikane Gus Koyum dokter ahli ning khusus penyakit paru-paru. Ning pancen dokter ora ana sing tuwek, mati nomo dhewe. Lho kok ngono? Asbab bendina mesti bersinggungan karo virus paru-paru. Ngono. Nek sing udude ngempos malah ora mati-mati. Hebate wong udut ki insyaallah ora mati-mati, nek mati sumet meneh. Iya. Sing nomor telu. Nah, iki ngati-ati. Ngendikane Gus Koyum sing nomor telu wong sing umure ora nganti tuwa ki sing cok kerep ngajokke proposal. Islam sehat sempat ning ora mangkat wonten mboten Bu? Ya aja kathah teko enten nek ditung angel ngono. Muga-muga kanthi ikhlas sing manah ninggal urusan donya sareng kempal dados amal ibadah. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Shalawat salam rahmatipun Allah mugi katur dhateng panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang panjenengan lan kula tansah ngajeng-ajeng syafaatipun, khususipun syafaatul utma benjing wonten ing dinten kiamat. Amin Allahumma. Derek remen guyub rukun kompak bersatu masyarakat jurang wekdal menika saged ngadani pengajian minangka napa nderek yu'adzim sya'airallah, jembarke siar agamane Gusti. Pengajian ini bukti nyata nek masyarakat Jurang guyub rukun kompak bersatu. Leres. Tanpa persatuan, kesatuan, kerukunan, kekompakan, yo angel nganake kegiatan syiar agama nganggo pengajian. Gini napa nggih? Tepuk tangan untuk persatuan, kesatuan, kerukunan masyarakat Jurang. Ya. Kampung kok ora ono kegiatan babar blasani. Yasinan ra ono, mujahadah ra ono, ngaji TPQ ra ono, selapanan ra ono, pengajian ra ono. Niku wis gambar cetha nek masyarakat sak kampung mesti modele congkrah-congkrah. Ning aja ngomong. Yang kedua, pengajian niki bukti nyata nek masyarakat Jurang ya loman-loman, alhamdulillah. Nek ora ana wong loman ya angel nganake pengajian, nggih napa mboten? Sak kampung wonge sugih-sugih. Wah, bandane kathah, rumahnya megah, mobilnya mewah-mewah. Nek kok ora ana kegiatan babar blas. Walah, sugih ning potongane mesti wonge cetil-cetil. Ning aja ngomong. Ha, pengajian kaya butuhake biaya to, Bu? Nggo ditung karo Usmanito nggih. Nyewa tratak, duit damel panggung, damel snack, sound sisteme, syutingane, rebanane, kiyaine, duit. Dadi jenengan mboten pirsa nek kula menungso to, Bu? Ya muga-muga bondo, tenaga, pikiran yang dicurahkan untuk pengajian dados amalan sholihah makbulan indallah, amin Allahumma. Guyub rukun kompak bersatu, lumane masyarakat Jurang ke pengajian dadi sababiah kita kempal sesarengan. Muga-muga kumpulan iki kados wau tak aturake, kumpulane wong sing melu syiar ngluhurke, jembarke agama Islam, Allahumma. Cara Quran Gusti Allah dawuh, "Dzalika wa man yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub." Wong-wong sing nganake kegiatan, ngopeni kegiatan, contohnya selapanan, TPQ, dumugeni kegiatan kados wekdal sakniki, kegiatannya cetha dalam rangka yu'adzim sya'airallah, jembarke siar agamane Allah, fa innaha min taqwal qulub, atine wong sing sedo ngeten iki ati sing sing duweni takwa, alhamdulillah. Niki mongko mulya utawa ora menungso di hadapan Allah, jan ra biji bondo dunyane, ora derajat pangkate, ora ganteng ayune. Allah dawuh, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sapa ta wong sing paling mulya nang ngarsane Allah di antara kula jenengan? Sing paling takwa. Ngaji bukti ati duwe takwa. Muga-muga ngaji bareng dadi sababiah derajate mulya donya akhirat, Allahumma. Kula ya wis rada ora lali karo Pak Nur kuwi, Pak Kaji Nur. Om biyen ning Lembu Jati kula sing bujangan nggih. Dipelkoto kon ngaji nang kene ya. Nggih. Nek wis tak wake tekan kene ya ora mau Jurang, ya ora ono sing kepengin mantu Usman Ridho kok ya. Jengkelake ya, Gus. Padahal kawit bujangan dolan-dolan. Gus Najib ya ora kerasa golekake kula niku. Nggih. Masyaallah. Muga-muga niki bisa nek ngaji dadi wasilah derajate mulya donya akhirat, Allahumma. Niat jenengan tolabul ilmi, dawuh saking Al Mukarram Bapak Kiai Agus Najid Taslim, muga-muga dadi ilmu sing manfaat, ngilmu sing nuntun kula jenengan slamet mulya bejo donya akhirat. Ngilmu manfaat niku titenane gampang, Pak. Kula wong Jawa tak dalil cara Jawa mawon nggih. Dalile ngeten iki. Ngilmu iku monggo Mbah kalih mapan nggih Mbah. Amblek lek tak tinggal bali ya. Kelakone kanthi laku. nggih, Pak. Panci radi sae. Masih bang Rone sing kalem. Sae, Bu. Makasih. Sebelah sini, sae, Bu. Makasih. Yang belakang harus masih sadar. Sae, Bu. Al-Fatihah. Iki padake mae terak dangkat ngono ki. Ngilmu niku klakon nggawa wong jurang kali manggis kaloran, slamet donya akhirat, ning ana syarate, syarate kanthi laku. Gus Najid selapanang nek wis ngerti yo bareng-bareng dilampahi karo kiai ora basa. Wekase lawan kas tegese kas nyantosani. Masyarakat jurang bar ngaji ngerti kok do gelem nglakoni, khase cirine nyantosani ya ngono kuwi ilmu sing arep nyelametake. Allahumma. Ha niki pesene Pak Lurah mau nika. Nek wis bar ngaji harus ada perubahan sikap di tengah-tengah masyarakat. Kaya apa nek bar ngaji jare wong Jawa dalil sekecok. Setya putra pangekase Quran. Ingkang puspita arum kasliring samirana hamre. Nek wayangane lekas yahene pengajian ning rampung gasik. Sing bejo cah limo piye? Wong Jawa niku nek dalil jan gampang ditampa kok, ora bulet-bulet. Masyarakat jurang Kalimanggis nek wis ngaji siji setya, loro budya, telu pangekese dur angkara. Setya maknane bar ngaji kandha saya taat. Allahumma. Bar ngaji saya enteng jumangkah ngibadah. Allahumma. Bar ngaji saya enteng makmurke masjid musala nggo jamaah. Allahumma. Ning kula jan yakin percaya sing rawuh ngaji niki urusan salat berjamaah mesti wis nindakake kabeh pas riyaya. Leres? Bener, nek riyaya dhewe salat dhewe pancen koplak anyar. Mula ngapunten Pak Nur, nek ana wong Islam nang jurang kok sandale kala-kala ilang teng masjid utawa teng musala, itu namanya musibah. Napa, Bu? Tapi musibah yang sangat ringan. Neng nek ana wong Islam nang jurang nang Kalimanggis kok sandale ora ketok nang masjid, ora ketok nang musala, itu musibah yang paling berat. Yu apa sandale nyong ketok bilang nang masjid. Anyar, ayo ora anyar sih lumayan. Alah, musibah ning ringan yo tak dongake ngesuk sok tuku sing anyar luwih apik. Amin. Sing siji lapor, "Yu, apa nek nyong blas urung tau kelangan sandal masjid." Apa yo pinter ayo pancen dapurmu ora tering masjid. Apa yo sandal ki dol yu arep masjid dhewek. Mula nek wis ngaji siji setya saya taat. Allahumma loro budya berbudi mulia. Wonten ingkang mastani ngaji setembung menapa, Pak? Ngatur jiwa, nata ati. Wong bar ngaji kudune tambah apik akhlake, putra wajib bekti nyang wong tuwa. Santri takdim ro kiai, murid hormat ro gurune, piyantun kakung gedhe tanggung jawabe. Wah, priya kesingkatan hebat, prigel makarya. Cacek nyambut gawe, men cukup butuh uripe, men lumrah kaya tangga teparone. Ora malah meng klumprak klumpruk ngenteni PK. Kenging apa, Mbah? Kaget. Berarti merem. Oh, mboten. Tapi nek ngaji kalih kula merem nggih mboten napa-napa. Bebas mawon. Wong cara jamaah kok merem kabeh kula jan bejo bali gasik kok. Tapi nek ngaji kala-kala nek ngaji kalih mantune kula karo Mbak Mumpuni sama nek merem-merem poyoki lho, Mbah. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, ngaji ngantuk lambene Dubleh. Panjut tangi. Jan wong wedok ki ayu kaya apa nek kepethuk ngantuk yakin kok grandong. Gedang kluthuk dipangan uler, ngaji ngantuk biasane tangi. Nek piantun kakung wis gedhe tanggung jawab ya genten to imbal balik piantun putri bekti nyang kakunge men cepak dalan swargane. Allahumma. Nek wis ngaji karo sedulur ya tambah akur karo sanak sing semanak karo tangga lakune utama ngendika ngati-ati aja dadi srike wong liya. Sing nomor 3 nek wis ngaji pangekese dur angkara saya ados ka maksiat saya ngerem angkara murka. Allahumma. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya, alhamdulillah wa syukru lillah. Nembe kula jenengan keparingan nikmat ageng ditemokke syahrun azimun syahrun mubarakun, sasi agung sing kebek keberkahan inggih menika wulan suci Ramadan. Muga-muga sedaya aktivitas ibadah, lek salat limang wektu, lek traweh, lek tadarusan, lek poso Ramadan ditampa kabeh dening Allah. Amin Allahumma. Wong sing wingi poso nang wulan Ramadan, man soma Ramadana imanan wahtisaban, sapa wonge poso nang wulan Ramadan kok didasari ati iman, wahtisaban ikhlas, ngelak ya rasake, ngelih ya dirasake, lemes ya dirasake tanpa ngangluh wong pancen gek poso. Hasile dosa sing wis kliwat di ngapura kabeh. Amin Allahumma. Dosane sinten? Ayo menungso. Karo sapa? Lah niki sing dosa hakullah langsung kaitane karo Gusti. Contone sing gampang mawon nggih, sinoman jo ora luhuran, cok ana apa ora? Wonge ya teko nggo kudung apa putih piye to? Alah niku sinoman ora luhuran yo bablas ngiring nganten rang sumawana ora asarang, ana apa ora? Ya ana meneh, wonge ya teko nggo gamis kaya apa? Ya Allah. Njo baline kesoren ora mahribang, ana apa ora? Jan komplit kok angyan jurangnya. Njo awake sayah mripate ngantuk blek ora isaan, cok ana apa ora? Ya, ngen kula kaya ana kene ya ana. Bibite saka jurang berarti ya. Jutangine awan isin rasuguhan ana apa ora? Muga-muga di ngapura Allahumma. Mergo poso Ramadan dasare imanan wahtisaban. Manusia adalah makhluk sosial. Hidup di dunia tidak lepas dengan orang lain. Leres? Duka tangga, kanca, keluarga, keluarga itu wong liya. Wong bojoe wong liya, nek ora wong liya ora dipek kok. Ya apa ora? Njo kira-kira cok ana salah lupute apa ora? Wonten. Lah, halal bihalal niki bareng-bareng dilampahi, nek hakullah rampung krana poso dasare iman lan ikhlas, halal bihalal ngrampunge luput karo sak padha-padha. Allahumma. Sebab nek ana piantun jurang luput karo sak padha-padha kok njaluk ngapura karo Gusti Allah, niku jenengane rombongane Ayu Ting Ting, salah alamat, mergo alamate palsu. Wong glendeng Mbak Yu Juminah ya Ju, aku njaluk ngapura karo Gusti, ayo kleru. Astagfirullahaladzim, ya Allah, kula nyuwun ngapunten, lepat kula kathah nembe wau dalu glendeng Mbak Yu Juminah. Ora dadi ya rono sowan Mbak Yu Juminah, kepethuk tuk, njaluk ikhlase, njaluk halale, kok Mbak Yu Juminah ya ora dadi apa, tak ngapur lupute sampeyan termasuk sing glendeng nyong ni aja baleni meneh semono uga nek lupute Mbak Yu sing dipapurane. Iya yu, matur nuwun, tak dongake dhek oleh rabi meneh. Nah, niku wis rampung niku. Layat kesoren yo nyarit nyolong godhong noko Kang Sarno, kok njaluk ngapura karo Gusti Allah, kuwi salah alamat. Nggih napa nggih? Ya ora, Kang Sarno njaluk ngapura, wah nyolong godhong nangka no ngono. Ha kok Kang Sarno kok ikhlas lahir batin, ya wis rampung ngapura, wis rampung. Lah, niki pentingipun halal bihalal. Ngoten nggih. Sebab aja nganti luput karo sak padha-padha urung njaluk ngapura, ginawa mati dituntut nang akhirat mrongos sampeyan entek-entek. Dan ini pentingipun halal bi halal. Ngoten nggih, Bu, nggih. Matur bapak-bapak, ibu-ibu. Wingi gek ini jawab sing jujur ya. Wingi gek sasi poso rampung, bodone teko, ati jenengan bungah apa susah, seneng apa sedih? Mantap, alhamdulillah. Nek Kanjeng Nabi kok beda. Kanjeng Nabi ki nek sasi poso rampung, bodone teko, sedih, susah. Kenapa, Pak Usman? Tak matur, wingi kayak bulan suci Ramadan, musola masjid teng lingkungane jenengan jamaah kathah napa sekedhik? Kathah. Ning basan posone rampung, bodone teko, jamaah tambah apa suda? Saya maju larikane kok ya kaya ngon sampeyan ya. Lah, niki ndak Kanjeng Nabi susah, kepingin preso makmur masjid musolane isih ngenteni setahun meneh. Ayo nek nyandak nek sok sapar mati. Muga-muga paringono panjang yuswa, sehat wal afiat, Allahumma. Kanjeng Nabi sedih. Wingi kayak bulan suci Ramadan, jujur mawon, teng masjid ana wong tadarus Quran, leres? Musala ana wong tadarus Quran, leres? TPQ ana tadarus Quran, leres? Pondok ana wong tadarus Quran, leres? Bahkan rumah-rumah penduduk ana wong tadarus Quran, alhamdulillah. Sasi poso rampung, bodone teko, model jurang kali manggis lik tadarusan terusake apa prei? Gus, Gus, jujur banget ya Gus, didikane sampeyan prei. Lah, niki Kanjeng Nabi sedih arep ndelok umate maca Quran ngenteni setahun meneh, nek ora mati sok kaidah ya Allah. Mula Kanjeng Nabi sedih. Tetapi mohon maaf, rikala umat Islam sing nang jurang, nang kali manggis, nang kaloran, posone rampung, bodone kok bungah, mboten salah. Sebab Kanjeng Nabi dawuh lis-shaimi farhatani, wong poso karak nampa bebungah rong perkara. Kapan bungahe wong poso? Farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbihi. Seneng-senenge wong poso ki siji pas buka atau pas bodo. Bu, wingi pas poso ki senenge pas buka apa pas sahur? Pas buka to? Pas sahur sedih wong bapakne gugahane angel. Wong poso ki pas buka mbok adep-adepane ora miroho lah. Haming es buah, kolak, teh manis, martabak, serabi, bakwan, ora miroho kok tirik-tirik. Ya mepet-mepete adep-adepane ming teh manis karo entocot. Ning kanggone wong poso mangsane buka mesti bahagia. Bapakne priye? Mpun tak tata teng meja njuk kurang 3 menit, njuk putrane jek mriki wis arak buka. Njuk nduk, yuk yuk. Karo nyawang kulak karo clegak klomat. Begitu mireng swara. Kepada kaum muslimin muslimat di kawasan Temanggung dan sekitarnya, tibalah siat ke berbuka puasa. Semoga ibadah puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Wah, saking senenge langsung ngombe klekep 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 klekep. Saking senenge. Saking senenge kok saking lae. Bu, nek ana wong ngaku poso kok mangsane buka mboten bungah, perlu dicurigai. Ana betek jer-jeran sarimi karo uplek-uplekang ndok apa ora? Bapakne priye? Kurang 2 menit wis tak tata mlek rene, tenang wae, awis badhok ora konangan. Secara logika ngaten Pak Bu. Wong poso ki menahan lapar dan dahaga sejak fajar shodiq sampai terbenam matahari 14 jam kirang langkung. Yo srengenge wis sumurup, entuk dahar, entuk ngunjuk, sing didahar ana, sing diunjuk ana kok mboten seneng niku mesti wonge kocluk niku. Lah buka niku wonten werni kalih. Buka harian tiap-tiap sore karo buka kataman lumpuang pirang-pirang sore lho. Ben sore seneng angger masane buka seneng, karo buka kataman lumpuang pirang-pirang sore. Wis buka seneng mireng takbir Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Zaman mantuk-mantuk tak terusake protol dijine nyot. Bu, pas buka wis seneng mireng takbir tambah senenge apa ora? Tambah seneng. Alhamdulillah ram. Ya ta. Poso mesti rampung. Ana ora poso mesti rampung, rampung tengklekmu kuwi. Apa meneh wong kakung, Bu, esuk-esuk wis siram resik macak nditing, sarung wadimor, baju koko anyar, pecis padimas, nyangking sajadah udut 76. Ya mul. Rokok goblok. Nek entes 7 kok 6 kuwi ndak ora goblok. Mula kula ora tau udut 76 tak katut goblok ya Gus. Jeki salat Id kok semangat niku tandane poso. Yo Kang, yo poso. Ha nek ana ngaku poso jeki salat Id kok pringas-pringis. Yo Kang mangkat, wah nyantai wae nyong wingi karo saiki jan padha rasane. Ha berarti wis padang gasik nang ya. Yang kedua bahagiane wong poso inda liqa'i rabbi. So nang akhirat kepanggih kali Allah taala. Amin Allahumma. Mula rikala bodone teka kok sampeyan bungah mboten salah. Ngene lho. Poso memang perang mekek karepe nepsu. Arak dahar urung mangsane aja dhisik. Arak ngunjuk urung mangsane aja dhisik. Arak ngene aja dhisik. Ning begitu rampung poso bodone teko berarti menang. Menang lek meper nepsu. Maka hari raya hari kemenangan bagi orang yang berpuasa. Aning gandeng Indonesia wis akeh wong lucu, kadang ora perang do melu menang niku. Poso ora babar blas bahasan bodo kurang 5 dino ngecat omah. Ndratelo. Takoni kok dicat kamu ora bodoh. Malaikat muni. Kadang poso kadang-kadang lunga mokel, bali poso meneh, metu meneh mokel meneh. Ngono bahasan takbiran ki nyekel mic ki ora entuk genteni wong liya kok ya. Tapi takbirane wong poso kan ora poso ki tetep ketok Pak Nur. Yakin ketok. Takbirane wong poso ngeten iki. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Kuwi takbirane wong poso Pak. Angger ono. Ning takbirane wong ora poso kuwi jan ketok suarane iki. Ngene iki. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malaikat cangkem kowe. Ya takbirane wong mokel gitu. Ya ana sing luwih lucu, Gus. Jan bodoh jan nglegakake kudu bali saka luar Jawa, luar kota. Ning bali ki ora salah. Ora poso. Ning bahasan salat Id kudu nang ngarep. Ya Allah. Ngesuk kudu nang ngarep, ora marem ora nang ngarep yo bodoh pisan kok muni ngono. Padahal ya ora poso iki kabare. Lurange kadang ya ora kok. Wah, imame lo jan laras wong imame to. Allahu Akbar. Sing ora poso ning bali Allahu Akbar. Malaikat nindiasmu. Nah, mila muga-muga dhewe ya poso ngibadah ditampa ya oleh hikmah lek padha bodho meraih kemenangan dunia akhirate. Allahumma. Nate Sayyidina Ali karamallahu wajha pas bodone teko sandangan ya masih sederhana. Kondur salat Id langsung kembul bujono sak keluarga ya daharane ya biasa-biasa. Ana wong matur, ya Amirul Mukminin Pak Presiden, jenengan ora seneng nek bodone teko kok sandangane isih ajeg niku daharane kok sederhana mawon jenengan presiden. Nah, Sayyidina Ali ngendika, laisal id liman labisal jadid innamal id liman ta'atuhu yazid. Bodho iku ora kanggone wong curang sing anyar klambine, anyar sarunge, anyar gamise, anyar kudunge, anyar cet omahe, anyar meja kursine, anyar bojone. Mbok menawa ana bodho iku ora kanggone wong curang sing tirik-tirik jajan nang mejane komplit rotine, kebek toplese, mutur untuk cacinge, remuk widarane, mlempem sem. Innamal id liman ta'atuhu yazid. Ning bodho ki maknane kanggo sapa? Kanggo wong sing wingi penataran nang wulan Ramadan ditatar iman takwane, akhlake, disipline, ditatar jujure. Lah nang sasi Sawal mundak taate. Allahumma. Ya upama ora iso ngundhake ngamal apike, istiqomah lampahan nang wulan Ramadan ditindakke nang wulan Syawal. Allahumma. Niki para hadirin wal hadirat ingkang minulya, niki dadi intine bodhoke kanggone wong sing mundhak taate, minimal istiqomah lek nglampahi ibadah nang wulan Ramadan diterusake nang wulan Syawal. Supados kula jenengan saestu dadi golongane wong-wong sing bathi uripe. Allahumma. Kanjeng Nabi ngendika, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun." Barang siapa di hari ini lebih baik dari kemarin, maka sungguh dia telah beruntung. Wa man kana yaumuhu misla amsihi fahuwa khusranun. Sapa dina iki kok padha karo wingi, ning padha eleke lho. Wingi ndablek, saiki dendeng, wingi cetil, saiki bakhil, wingi galak, saiki komak lampir, fahuwa khusranun, hidupnya semakin rugi. Wa man kana yaumuhu sarran min amsihi fahuwa mal'unun. Sapa dina iki kok luwih elek timbang wingi, maka dia termasuk orang-orang yang sangat dilaknat oleh Allah. Naudzubillahi min. Ya minimal upama ora iso ngundhake ngamal apike, ayo istiqomah lek padha nglakoni kebagusan. Allahumma. Sapa wonge, sapa wonge dina iki luwih apik, luwih apik timbang wingi, iku tandha, iku tandha lan alamat yen dheweke wong kang bathi. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fil salatan Daiman bidawami wa. Nek ana lagu solawat ngene iki kok ana sing ora iso, mesti wong ora tupeh niki. Oke, lagune terkenal ya. Iwak bandeng, iwak bandeng apa iwak sepat? Wong yen gendeng ora wajib nglakoni. Dadi jenengan ditonggo ora terus surat gendeng lah, kayak ngerti saiki ta? Tuku beras diwadahi karung soklat, yen ngaku waras ya kudune nglakoni. Oh, tanggane kula ngaku waras ya sak keluarga ratu salat kentir jegideg ae. Hari ini lebih baik dari kemarin, sangat beruntung. Sapa wonge, sapa wonge dina iki padha karo dina wingi, iku tandha lan alamat yen dheweke wong kang rugi. Padha ning ora rugi, padha lek ngibadah. Wingi jamaah, wingine jamaah, saiki jamaah, ngesuk tetep jamaah. Allahumma. Winang wulan Ramadan deres Quran, yo nang sasi Syawal tetep deres, sak derajat sak pangkat. Aku berarti ora rugi ning bathi. Sapa wonge, sapa wonge dina iki luwih ala timbang wingi, iku tandha lan alamat yen dheweke oh dilaknati. Oh, napa wonten Pak Usman? Kanjeng Nabi ngendika merga ana contoh maune mboten nate salat jamaah, njur gelem jamaah, njur ana sing ngaruhake. Ngaruh-ngaruhi karo ngaruhake ki beda. Alhamdulillah ya kene yu, kene iki mbiyen nak sok mbah nganu kae to yo kondur kapundhut ya yo sampeyan nang kene muga-muga sak iso ajeg istiqomah yo bareng-bareng makmur ke masjid. Serik. Ana muni ngono ku serik, langsung rukuhe lempit, luntung sajadah bali cincing. Yu wingi wis gelem jamaah, saiki ora gelem piye samangke? Ana wong crigis kok wegah. Kene ora golek ganjaran kok ana sing crigis ae. Nah, padahal dikaruhake berarti tresnane. Oh, seneng wong ana kancane, nggih napa nggih? Dikaruhake nek ngaru-aru iki ngene. Yu ora mampu jamaah sampe boke gedhe ngesesi masjid. Ngono iki ngaru-arui nek kowe ya. Ha bali bareng ya cocok, ini ya ora pas kok. Maune mboten nate melu yasinan, ben bengi meng ngarep TV klesedan medeli Soimah karo Ivan Gunawan. Yo gelem yasinan, yo ana sing ngaruhake. Alhamdulillah, muga-muga ngedewe RT ini tambah ngrembaka ya. Nek do melu kabeh lah insyaallah gayeng ya. Oh, dhewe ki ora apa nek malam Jumat barang ki nek ora arep maca Yasin jengkel. Langsung cengkelak bali karo pecucak-pecucu. Ha dhewe wingi melu yasinan kok saiki ora melu to? Ah, melu apa orane, ana sing gadis ae kok. Dikira ora goleki pethetang sagu karo bolong kuwo nek ya. Nyong ki ya ben arak rumah kok kancane karepe ki ana sing crigis ae. Alah, kae tanggane sampeyan cangkeme pancen. Wong wis apik dadi elek kok bangga. Naudzubillahi min. Mila monggo salat limang wektune wingi wulan Ramadan do jamaah ya saiki dientengake ya tetep direksa kanthi saestu. Ibadah mahdhah direksa, ghairu mahdhah ya direksa, lik bebrayan ya direksa sing apik. Muga-muga dadi wong sing bejo mulya donya akhirat, Allahumma. Nek ngono wong kene pengen mulya luwih dhisik ya kudu rekoso nggih, Pak Usman, kit biyen sareng kurang kompak. Kit biyen. Andene wis ngerti ning wayang ndak kesuren kaya nang lakon Pandu Swarga, nggambake wong nek pengen mlebu swarga akeh godane, nek pengen mulya luwih dhisik kudu rekoso. Lah niku nggambarake wong nek gelem labuh ngibadah, labuh apik, panene besok swarga, Allahumma. Sing rukun. Thank you. Sliringan samirono hamre sekar kadung kongas kandanyo. Maweh raras hernan indriya gagah Wijasena Sena. Wah, kundi tali proto ibu kuopo nyaket marang Kanjeng Ibu adoh sunawi caket sun raketaki yusma tresnaning wong tuwa marang putra. Senajan to anak Wijasena atine bungah awit wong tuwa sing ana tresnane marang anak-anake. Padha basuki nggonmu ngadhep ana ngarsane Kanjeng Ibu Sena. Entuk dungane Kundi lan Swiji apa anakmu nganti sembah bekti marang sliramu Kundi ibuku. Ya tak tampa kanggo puja pangestune Kanjeng Ibu wae tampanana. Lamun bisa tak gegemasta pundi mustaka tumapak jojo dadi jimat. Mengkono anakku nggir Wijasena. Sakwise prayoga ngadhep kejoteng ati. Putra pirang-pirang tak timbali dendama kinandhan kakang lawan adi. Mula aku takon, kenangane apa sing kok timbali mung anakmu sing murang tata Sena apa? Saksedane wong tuamu Sinuwun Prabu Pandu Dewanata Ibu Ratu Bungah mung tansah membeng sungkawa. Wong mati ora semangetune. Tangis sira kaping 7 ora bakal bali sing wis mati mbok ya wis Sena apa? Ibu susah orang getini wong wis mati. Patri pitangar cepodo kudrat ning Gusti sing kabeh menungso bakal nampa kalebu nang dulur-dulur nang jurang Kalimanggis. Iya. Ning titenane wong Kalimanggis wong jurang sing cepak pati niki ana telung perkara. Apa? Siji lalen. Angger wong Kalimanggis wong jurang mesti penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah beke rondo pinggire. Apa ya ana informasi saka Gus Najib. Anak nang kono duwe nang kene duwe decer-ecer ana iki lali ora dopeni. Kuwi ana informasi saka lurahe. Utang Mbak Ayu omahe ngarepe kok lali ora nyar utang tandane wong jurang wis arak mati. Allahumma amin ya mati ra gelem amin ya mati. Sing nomor loro ngantukan. Lho kok ngono? Mayit ki lak rata-rata merem. Ora ono mayit mecicil. Langger wong wis merem joko nang malaikat Israil biasane matine luwih dhisik. Sing nomor telu lungguh lendean. Bener Gus Najib ora tuh lendean. Sinden cocok lungguh lendean. Mati nom eman-eman dudane ndak kelayaran ring Bandungan. Lho kok ngono? Wong kene wis dinggo lendean jare wong Jawa pratandha nyop raga wis abot nyangga nyawa timbang abot sowanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Sing dawuh ngono kuwi ulama saka ngendi, asmane sapa, kitabe apa? Dudu ulama, ngger, sing ngomong ming Usman Ridho. Tak kira ulama. Malah wingin nampa wejangan kek halal bihalal P4 SK pusat nang Purbalingga. Gus Koyum dawuh, Kiai Haji Abdul Koyum Mangsur dawuh, wong sing cepak utawa sing dawa umur, urap dawa umur iki ana patang wong rombongan. Sapa wae? Ngendikane Gus Koyum berdasarkan observasi utawa eksperimen, siji yaiku wong sing cok nyembelih kewan, berarti kaum ning kaum ngono aku kok ya dawa umure, berarti ana sing pas ana sing ora. Tak kira medeni kaume jurang. Ora, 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 ndak laporke karo Kacini Yusuf. Sing nomor loro sapa? Sing nomor loro ngendikane Gus Koyum dokter ahli ning khusus penyakit paru-paru. Ning pancen dokter ora ana sing tuwek, mati nomo dhewe. Lho kok ngono? Asbab bendina mesti bersinggungan karo virus paru-paru. Ngono. Nek sing udude ngempos malah ora mati-mati. Hebate wong udut ki insyaallah ora mati-mati, nek mati sumet meneh. Iya. Sing nomor telu, nah iki ngati-ati ngendikane Gus Koyum, sing nomor telu wong sing umure ora nganti tuwa ki sing cok kerep ngajokke proposal. Rawuh to wingi to Gus, wingi to Gus, nggih to? Heeh, so cocok ngajokke proposal ki sok biasane matine gasik. Ki Pak Lurah lagi nek wedi ora, orang proposal ning nggo pribadi ngono lho. Nah. Sing nomor papat, nek nomor papat tambahane Usman Ridho sing badhok duit MBG. Ngati-ati. Nek MBG ini ora apa-apa, ning badhok duit MBG jane saka nduwur ki 15.000 ning dibelanjakake 7,5. Yo sing 7,5 badhok dhewek. Aja ngomong. Oh, kuwi umure ora tuwa, ora mati gasik. Mula aku ora melu-melu. Syukur, syukur, syukur. Ibu susah orang ngerti wong wis mati, sing ndadekke ibu susah. Awit ibu napa wis sing Gusti lumantar pasupnan lamun wong tuamu Sinuwun Prabu Pandu Dewanata seda nanging ora entuk jatah ing swarga. Sena Wicasena satriya gagah piteksa godhek wak simbar caca. Klereng-klereng lamun anumantika pindho klerenging Simalotra. Tali brata ibuku iya Sena, anakmu bocah ora tata krungu kabar wong tuaku seda entuk swarga ya brata atiku. Iya. Mula Prasetyo ora bakal bali nang jurang Kalimangke surung lakon munggahke swarga bapakku Pandu Dewanata. Jagat bungah syukur alhamdulillah. Ora rugi anggonku mondok-mondokake najan tamben kataman tak dolke wedhus siji. Ning kena tak ugemi kang dadi kandhamu Sena. Wijasena Satra Pandhawa gruwan tak ugemi ora kasempatan tak gawane mati. Bagus. Wong tomal melu ndedonga ngger muga kasempatan Joko Setya kang utama nggonmu bakal mlebu swarga wong tuwa. Pamuji jaluk budal ingkang prayoga ngati-ati lan nyata kemangkono. Sampun paripurna dipun Dewi Kunti Tali Brata tumanda ingkang putra Raden Wijayasena Gregah yayah sinipi gesahipun Raden Wijayasena katungka sowan sang guru Begawan Dona wonten ing kapanditan Sukalima Resi Kumbayana. Najan Raden Wijayasena bocah marang tata sowan guru mboten nilar subasita mula mentina jaman Cina lakune Wijayasena ya tanpa harapan. Sisip nggon kluprapane Wijayasena ngger padha pasukan aku ngger muridku ngger Wijayasena. Bener kang dadi dawuh Durna bapakku. Wijayasena sing teka entuk dongamu lan suwiji apa anakmu nganti sembah bekti marang sliramu. Durna guruku. Oh walah lole kono plegudis manyar-manyar. Ya ndak tampa ngger bekti lan puja ingkang bapa tampanana. Pundi mustaka tumapak jojo dadi jimat mengkono. Sawise prayoga ngadhep wigati apa kendak awan-awan gedarang-darang tumring jurang kene. Bakal takon. Takon bab apa? Ujare kok bakul sinapi wara kabar tak tampa saka ibuku Kunti Talibrata. Bapakku seda ora entuk swarga ki bener ora Durna bapakku. Coba sawangen ning kaca paesanku. Oh walah lole kono plegudus manyar-manyar. Ndak sawang ana kaca paesan ngirir mak lampir biyen malam Senin nang Indosiar ya Mariatun nonton to Tun? Juwariah, Mbak Yusarti, Nurul, Mbah Urip, Lek Rom. Bener lamun Sinuwun Prabu sedo entuk swarga ki pancen bener. Mula aku takon, anak pengen bekti marang wong tua sing wis sedo golek swarga bisa apa ora? Anak pengen bekti marang wong tua sing wis sedo golek swarga bisa apa ora? Iya, aku NU apa ora? NU. Ana NU bisa, nek liyane mbah, aku dudu rombongane. Yen ngono bisa, abot sanggane. Rawi-rawi rantas malang-malang putung aja meneh menungso dewa tak singkirake. Bagus, bagus, bagus. Yen pancen sliramu kepengin golek swarga wong tuamu sing wis sedo, anakku gawe Kirna. Eh, kok Kirna? Sena. Kirna kuwi bojone Parya Pringkuda. Siji, sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari. Luru banyu Perwitasari gawe apa, Durna bapakku? Kanggo siram jamas supaya resik lahir lan batin. Yen wis kelakon siram banyu Perwitasari resik lahir lan batin, kunjur kepiye? Nah, nek wis resik lahir batin, gen selama ini kali luru kiblat papat puncer siji. Kiblat papat puncer siji nang di panggonane, Durna bapakku? Gusti Allah dawuh nang Quran, fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Durna pinter dalil Quran. Oh, Durna pondokan. Nek wis ketemu kiblate njur kepiye? Nek wis ketemu kiblate, nger selama enggal manengku puja manembah ibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa, wajibe sedina sawengi ping 5, syukur tambah qobliyah ba'diyahe kanthi cara sedakep astanira nutupi babahan hawa sanga. Wijasena kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa, wajibe sedina sawengi ping 5, ping 5, syukur ndak tambah sunat-sunate. Aja ninggal wiridane, ndak dikira nyukcul. Nyukcul ke basa apa? Inggris. Cara Jawa munyuk ucul. Lu kok ngono? Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh, malam yakun fi wirdun fahuwa kirdun. Artine apa? Matur Gus Najid. Aku tak darani gawe-gawe kula terangake Gus Najid. Sapa wonge ora iso wiridan mongko dheweke kethek. Lho, kok ngono? Aku urung tau weruh kethek wiridan. Padha. Berarti nek wiridan kethek. Anggonku manembah sedakep tanganku nutupi babahan sanga. Sing tak takokake, babahan sanga ki pratelane apa? Bolongan hawa cacah sanga tunakane jalma menungsa. Ora tutup nganggo ibadah keterarung tumindak angkara murka. Menungsa maksiat ning gara-gara bolongan hawa cacah sanga. Cara wong jurang kali manggis kok buntet-buntet mesti ora ana maksiat. Iya, ini ora ana maneh. Nang apa buntet? Yuk, bolongan hawa cacah sanga ki pratelane apa? Pratelane tutuk siji. Iya. Irung loro bolongane ditung telu, mripat loro lima, telingan loro 7. Sing loro golek dhewe. Kapan? Pas adus. Ambok golekake prek. Kayak ngaji kok prek. Lagune durung ngono ngeyel. Anggonku manembah ibadah gawe apa? Minta jatahing swarga. Wijasena bocah perang tata nek donga padha ijabahi. Aja kuwatir, Nger, Gusti Allah zat kang welas asih tanpa pilih kasih. Kowe ora percaya takon Mbak Yusulasih. Sapa? Bojone Jaswadi. Monggo wis ngendika nang Quran, ud'uni astajib lakum. Do nyuwun sira ingsun sing ijabahi. Padang atiku takon sak perkara, nang ndi panggonane banyu Perwitasari? Telenging samudra. Adoh yo tak oyak, cedhak yo tak gayung, pamit budal. Wong tuwa melu ndedonga, ger, saka jurang kali manggis. Kasempatan Joko Setyo kang utama ning satrune budal peneng lak wedange dombe dhisik. Yo tak opene. Legi, nger. Legi wong tekan. Ning urung patek tuwa. Pamit budal pasar. Ayo kok ngajare kok besok sih. Ya Allah.